Jak bang bayi. Mungjuk napa? Kowe sapa? Nyong apa? Yo, Nyong we mau nek nek guys. sapa? We nak ngalon nyong apa? Jenengmu sapa? Nek nek guys mudeng. Budhek. Kowe ning mudeng. Dan yang ya. Nek nek guys. Alian ing mening. Anang ngalani nyong antul anyut. Nenengmu nawa. Sawahku tegol. Ora nyawe risi.